Di awal, di tengah, ini akhir ya. Di awal, di awal kan mboten saged digandeng dal, mboten saged digandeng kali huruf misalnya kali ro, mboten saged kaos niki. Berarti nek di awal dheweke ana niki mboten saged digandeng dal terus ro. Dal mboten saged digandeng dal di awal kalimat tidak bisa digandeng dengan huruf sesudahnya ya. Terus di tengah nek nang tengah misalnya ana nang niki ya mboten saged sin kali dan saged. Tapi bardal mboten saged kali ro, nggih. Pisah berarti di awal mboten tengah-tengah mboten saged. Niki makane dikosongi. Di akhir niki lha saged niki contone kados niki, nggih. Paham niki? Niki sing belajar backer ning paham. Niki saged digandeng apa mboten? Saged niku napa mboten dadi ketika menulis huruf backer mboten salah-salah digandeng apa mboten apa kepripun ya. Niki dal, paham? Saged. Terus bardal bari dal. Dal sami ya. Dal, dal niku sami di akhir saged. Di tengah mboten saged, di awal mboten saged. Makhraj huruf dal saking pundi? Dal sami kali sa. Dal makhraj kali sa sami ya. Di antara ujung lidah dan ujung gigi depan atas. Terus lanjut mawon ya. Ro. Ro cara ngadenge. Ro niki sifatnya takrir. Ada getaran ro tapi ampun kesuwen nuli bergetar aja. Rrr. Biasa mawon. Ro bergetar tidak terlalu lama bergetar ya ampun kesuwen. Ro di depan berarti niki sami kados huruf dal. Ro niki hurufnya jenengannya huruf ro. Di depan mboten saged digandeng sih. Di tengah mboten saged. Nek di akhir kados niki. Ro. Terus za di awal mboten saged malih, di tengah mboten saged, di akhir saged. Digandeng ro anu se. Se digandeng saged di akhir. Makhraj huruf za saking pundi? Se. Saking pundi Mbak Benar? Z, makhrajnya huruf Z. Ujung lidah dan ujung gigi depan atas Z. Berarti ini sami kali sya kali ya. Z sa ya. Nek kula ningal apa nengeri makhraj huruf niku di kembar-kembarakan, dimirip-miripakan sing perek pun di dadi ngapalakene mboten katahen za kali ya kali sya terus to da ta niku makhraje sami paling misalnya kados fa of kali kaf niku dekat dadi nek ditengeri perbedaane teng pundi dadi uli ngapalakene sekedhik tok of kali kaf niku teng pundi. Shin lanjut shin mencepet rampung lagi sini gini ya cara nggak ada apapun sakit sedangkan tentang pelajaran pekun jadinya sampun loh shin sakit pun sakit nggak nih ya shin sakit
Pada lanjut, mboten nulis saya apa dilanjut dilewati? Lanjut mawon. Shin. Shin di awal. Niki shin di awal. Nah, di tengah. Ki huruf shin ya nomor ini. Shin. Terus di awal. Nah, di tengah. Nah, di akhir. Berarti niki saged nang arep ya saged nang tengah saged nang mburi saged. Niki sami kali huruf shin sama dengan huruf shin. Berarti huruf shin kalau niki sami. Terus shod. Tengah jam. Terus niki tengah-tengah. Tengah akhir. Nah, sami kali huruf dog. To. To di depan. Main di awal, di tengah, di akhir. Sama dengan huruf lin. Main lin. Pa. Niki di awal, main di awal seperti ini. Main di tengah, main di akhir. Niki sami. Fa, fa. Niki hurufnya fa. Di awal seperti ini, di tengah, di akhir. Awal, niki awal. Tengah. Akhir, di akhir kalimat. Thank you.
Dan ulis tulis juara renang tulangan baik kami mau nikufa apa nikufa apa Thank you.
lang kali alif satu jisa kali mana paham artinya lang kali niki salah mengenai lang kali alif kali niki benar dan padahal lang di bagian niki kan berarti lang di awal ya lang di awal kan berarti satu jisa kali alif berarti niki. Niki ya. Yuk. Next.
sin niku huruf enten reng getek, berarti ana luwiane. Niki kan kados niki sikirang mboten? Kirang mboten? Kirang. Kirang sin kurang jleret setunggal. Yeah.
Sapura tun artine? Apa tulis tulis gandeng pun leres ya? Wawu di akhir kata, di akhir huruf, di akhir kalimat. Di akhir lah, mboten saged digandeng berarti pisah niki. Wawu mboten saged digandeng kali ro, mboten saged digandeng kali ta. Jadi bener nggih? Sapura tun artine? Papan tulis. Sampun angsal pinten kosakata hari ini? Niki sing kembe. 3. Apa mawon? Baitun artine? Baitun. Baitun? Rumah. Ustadzun? Guru. Sapuratun? Papan tulis. Menjang nek ditakoni kemutan nggih? 3 tok lumayan. Andan tambah. Gandenge pun saged. Oh, niki pun rampung dateng nggih sampai huruf ya, sampun saged gandeng enjang belajar gandeng male kali nambah kosakata kali enten huruf sing dereng dijelasaken. Huruf buat nusah. Niki kan catetan. Enjang naik tugas, misalnya kon garap nopo lan nembe dicici. Pun sami mudeng. Oh, nanti sing ditaletaken mboten? Mumpung yang mumpung. Enten sing dereng paham? Sing dereng ya. Mari-mari sing enjang sing paham ya. Pun ya? Aku belum selesai, Yu. Bisa dereng aku ya tirang pengamalan. Sok. Langsung belajar niki nek mawon nggih. Sosis niku dudu huruf. Soale njang. Kau ingin apa? Kau ingin apa? Kau ingin apa?